Tak dudui panggon sing estetik dinggo rasan-rasan wo. Bangane nganggur esuk iki aku arek mlaku-mlaku ning Guwa Tawa wo. Salah sijine guwa sing alamate ning Klepu Karangasem Kecamatane Ponjong Kabupatene ya isih Gunung Kidul wo, Daerah Istimewa Yogyakarta provinsine wo. Nek ora kleru biasane aku nek nyebutke alamate akeh klerune wo. Maklum masalah pelajaranku IPS dhisik bijine ora apik-apik banget wo. Apa meneh IPS sejarah. Wah, jan ora iso wo aku wo. Masalah kata-kata sing tak nggo yang lalu biarlah berlalu wo. Arahku iki saka ngidul wo, saka Bedoyo. Akses dalane ya jek lumayan apik wo. Arah kadang sok enek kolaborasi antarane krikil koral karo jelegongan. Ning rada aman wo, etek-etekku iso tak kondisikan iki. Masalah ya ora patek akeh banget jelegongane. Lah sakwise ketemu pertigaan iki awake dhewe sing ambil nganan wo. Sadurunge belok rating sik wo karo toleh ngiwonengen mantane nek motor liwat. Masalah nek serempetan ki ora kepenak apa meneh serempetan karo kenangan wo. Lah awake dhewe ambil lurus wae wo iki wo nek wis belok. Dadine kahanane dalan mlebune iki ya kaya ngene iki wo, corblok ngene iki dalan narak ning alas. Hati-hati wo, kurangi kecepatan, dalane lunyu kaya omongane dheke. Kiwa tengen kene awake dhewe disuguhi pemandangan gunung karo hamparan luas jagung wo. Nek sampean wis tekan jagung-jagung ngene iki berartine sampean wis arek tekan lokasi wo. Ki pathokane lokasi ngene iki wo wis enek petunjuke ning kono. Ki kene iki kahanan lokasi parkirane wo. Aku mrene iki jek esuk wo, dadine pemandangane jek cukup fresh ning kene wo. Cuacane bareng yo mendukung, rada cerah wo. Montore dintun kono wo, gek awake dhewe arak ning lokasine jalan kaki. Dalane rada rimbun wo, akeh suket-suket sik do ning pinggiran. Karo diaman ketek-keteke wo, aja ngasih ning kono disisil ulo. Masalah ya rimbun tenan ning kono. Ketoke ya jarang pengunjung sing teko wo, paling gur petani sing tilik jagunge. Lah iki lokasine iki wis enek petunjuk arahe wo. Awake dhewe mlaku ngiri lurus terus ya wo. Dadine akses dalan mlebune kene iki ya lumayan apik wo, pemandangane ijo royo-royo kaya ngene iki. Kaya rumput tetangga wo. Ketoke ijo ning nek dicedhaki gateli. Ora gateli kepe wo, ning kono isine gur brumbun tok. Ora bejo nek ning kono enek ula, ngerti dhewe to wo, nek ula nyisil apane wo. Aku arek cerita sethithik wo, tekno ngopo kene dijenengke Guwa Tawa. Pokoke simak videoku iki ngasih entek ya wo, aja ngasih di-skip wo. Kene iki dijenengke Guwa Tawa utawa Song Tawa. Nek menurut pemahamanku nek guwa ki mbokne ya gedhe to wo, nek song iki luwih cilik saka guwa. Dadi saurunge tekan Song Tawa iki enek jenenge Gunung Kunci wo. Dijenengke Tawa kuwi tekno enek kaitane karo tembung Jawa sing jenenge tawong wo. Tawong kuwi mau ki duwe arti ndonga utawa berdoa wo. Dadine jeneng Tawa iki enek kaitane karo Gunung Kunci ning sisih etan guwa iki wo. Dadine ning kene iki nemu tegas saka jeneng kuwi mau, kuncine wong urip ki ndonga karo ditambahi usaha wo. Dadine ya ndonga ya usaha wo, men tekan apa sing dikarepke. Jan filosofine apik tenan ya wong jaman dhisik ki wo, nek ngekeki jeneng panggonan ki mesti nemoni makna sing luar biasa wo. Nek enek kleruku dibenerke lho wo, aku gur maca saka plakat ning ngarep ke mau wo. Masalahe arek takon-takon ning kene iki blas ora nemoni wong wo. Dadine informasiku ya terbatas wo. Umpama enek klerune ya lumrah wo jenenge wong sinau, nek kaya aku ki wong nom sing bodho. Nek didelok saka kahanane kene iki jan well banget wo, rekomendasi dinggo para jombloan jomblowati sing budiman. Bangane gur mubeng-mubeng entuke masuk angin do teko rene wae wo. Panggonan kene iki jan well banget wo, nek dinggo ngisi sapa gur sekedar dinggo tetenguk ngono wae wo. Ning kene iki daerah konservasi wo, ning kono enek
tanduran sing dilindungi. Dadine ning nek teko rene ya wis ora sak gratil wo tangane. Cukup nge-review gunung we wo. Sekedar foto apa mengabadikan momen kenangan yang indah bersama si kae wo. Ya wis wo, cukup semono we wo. Menawi enten salah lepat kula nyuwun ngapunten nggih wo. Mugi sedanten diparingi kelancaran wo. Pareng.